Permintaan dari mas bosku yang punya nemu suri. Seumpama kau ditinggal pergi darinya, ikhlaskah kamu? Wah sah mas. Weh jian tenan. Kok yang pergi biarlah pergi. Ono kowe sing ngancani. Lah iya. Cek loro rasane dek. Iki mau itu lagu lho mas. Lah iya. Kisahku. Kisahmu. Jur sak sumur. Karo goyang bang, ayo. Menemu kowe pas ati ambyar-ambyari, pacar sing tak tresnani, ninggal aku kelek liyane, kekamu dadi tompo ngobati ati sing loro. Asik mas. Sampai lo ku sing repes milih kepucian ni
dari yang mana Mas Bojo? Ngalih. Wis ngalih ya Mas, diaturi langsung mantuk loh. Permintaane mbok wedok iki lho ngarepi. Oh iya iya iya. Allah itu istri setia ya Mas ya. Ora ngono kanca-kanca iki dina kok desa werik men ambek aku nyapa. Aku nyapa to? Aku ikhlas maneh sekirane kowe ngarepke ora apa-apa, wis to ikhlas aku. Oh mok kon ngepek Nur to? Lah piye? Apa? Cici, oh, ayo mulai ya. Lirik-lirikan kowe, ayo do lirik-lirikan. Iya. Gila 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 takon tekan kendhaku buas ya. Yeah. Mila sing di. Tak gendu. Jos. Oh cah idian. Marah sama. Titena nongko nek medun sing gelibet titen iki. Lah iya. Kayake tukang urgen tapi ya Mas. Kita meneng-meneng ngono nek wis kode karo kono lho kok iso. Oh, aku cetok. Bojone sapa Jumadi? Walah Jum bojone. Kowe iki nek mergawe aja digowo to Mas Jum. Jarine Kang Jemin ho ngono. Heeh. Ha iya. Kayake ya cetok Mas. Tenan pas. Nggih, ini dikasih apa lagi mungkin ada permintaan lagi? Aku manut karo awakmu. Oh, manut aja. Dalem. Noh, nemen, siap-siap. Mesti yang bar nemu kok nemen iki apa lho ya? Wis gatokane. Apa gegeane iki kulino nemu sing nemen apa piye ya? Lah, ngono kuwi. Lah, ngono kuwi. Ayo, mak jlep Mas. Nemen. Nemen kowe. Iki jane dong porang kok. Bocah yo teko. Lah iya yo teko ya Mas. Iya. Nemen kowe. Enggak gerenger ae tak tepapuk iki lho kok iso. Iya sore. Iya. Bulan. Yo Dik yo. We a e a e ayo. Kembar musik.
Oh cah ini. Ini bareng-bareng endingnya kayak udah sewenengnya. Iya. Ini mana ngeploki bojone mas.